Bismillahirrahmanirrahim. Hadis kalau ini wa an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala sami itu murmung sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kuwi ingkang dawuh sapa kanjeng Nabi innamal a'malu ayyusnitai propro amal iku bin niati innamal a'malu ayyusnitai sai propro amal iku bin niati den gantungaken kelawan propro niat wa innamal likulli imri'in lan angin mestine iku tetep kedue saben-saben awak-awakan ma utahe perkara nawakan niat sapa imri'in seteruse faman kanat hijratu ila Allahi wa rasulihi fa hijratu ila Allahi wa rasulihi paman mongko utahe sapane wong iku kanat ana apa hijratu hijraiman iku ilallahi maring Gusti Allah tujuan krana Allah wa rasulihi lan utusane Allah fa hijratu mongko ta hijrah iman iku ilallahi den bali maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah suwalihe wa man ta sapane wong kanat ana apa hijratu hijrah iman iku lidunya krana dunia yusibuha kang bakal mengenani sapa man ing dunya awim raatin utawa krana wong wadon yang ihwa kang bakal nikahi sapa man ha ing roah wa hijratu mongko ta hijrah iman iku lama maring perkara hajaro kang hijrah sapa man ilahi maring kalau ini sampun dipundhawaken bahwa innamal a'malu binniyat. Semua amal sah dan tidaknya harus disertai dengan niat. Sehingga niat menjadi bagian yang tidak terpisahkan dari amal. Meskipun ada khilaf di antara ulama, niat itu apakah termasuk rukun ataukah termasuk syarat. Tapi paling tidak niat menjadi sesuatu yang harus disertakan dalam amal-amal yang memang membutuhkan niat. Terus kalau ini wa innama likulli imri'in ma nawa, bagi seorang sesuai dengan apa yang diniati. Nah, saat ini hadis terus faman kana hijratuhu. Hadis terus ini penjabaran atau kelanjutan saking wa innama likulli imri'in ma nawa. Cara fae niku diarani fakta frek. Kalau bagi seseorang baik dan buruk manfaat maupun tidaknya sesuai dengan niat, maka faman kanat hijratu ilallahi wa rasulih fa hijratu ilallahi wa rasulih. Barang siapa hijrah kepada hijrahnya kepada Allah dan Rasulnya, hijrahnya tujuannya memenuhi panggilan Allah dan memenuhi panggilan Rasulnya, wa hijratu ilallahi wa rasulih, maka hijrahnya ya kembali kepada Allah dan Rasulnya. Hijrah niku maksudnya hijrah teng mriki niku berpindah dari baladul kufar, darul kufar, dari tempat yang memang menjadi kekuasaan dan wilayah orang kafir, kemudian berpindah ke tempat yang lain yang tidak berada dalam kekuasaan atau wilayah orang lain. Nah itu namanya hijrah yang dimaksudkan teng mriki. Bab makna hijrah niku rena-rena. Sing teng mriki sing dimaksudne berpindah dari darul kufar
kufar, kemudian kepada tempat yang lain yang lebih aman. Kalau orang berpindah seperti itu tujuannya memenuhi panggilan Allah dan Rasulnya, ya tentu dia akan mendapat pahala dari Allah dan syafaat dari Rasulnya. Fa'ijratu ilallahi wa rasulih. Ini namanya Pak Pamang wa innama likulli imri'in ma nawa. Karena niate hijrah itu baik, maka dia juga akan mendapat balasan yang baik. Wa man kanat hijratu lidunyan yusibah, sedangkan orang yang hijrahnya untuk tujuan dunia yang akan dia peroleh, jadi bukan untuk memenuhi panggilan Allah dan Rasulnya, awim ro'atin yang ihwa, atau tujuan perempuan yang mau dinikahi. Ada lagi Kanjeng Nabi dawakan awim ro'atin yang ihwa, padahal sakderenge iku pun didawakan wa mangkanat hijratul lidunyan yusibuha. Nah, perempuan itu kan bagian dari dunia. Orang yang hijrahnya untuk tujuan dunia, kalau tujuan dunia berarti bukan karena panggilan Allah dan Rasulnya. Sehingga termasuk di antara tujuan dunia adalah tujuan untuk mendapatkan perempuan. Mestinya sudah masuk dalam redaksi sebelumnya lidunyan yusibuha. Tapi oleh Nabi diperjelas lagi awim ro'atin yang ihuha, atau tujuan perempuan yang mau dinikahi. Wa hijratu ila ma hajara ilaihi, maka hijrahnya ya kembali kepada tujuan dia hijrah. Kalau tujuannya untuk dunia, ya dia hanya mendapat dunia, tidak mendapat pahala di akhirat. Tujuannya karena ingin menikahi perempuan, ya hanya mendapat perempuan itu tanpa mendapat pahala di akhirat. Nah, oleh Nabi disebutkan awim ro'atin yang ihuha, walaupun sudah masuk dalam redaksi yang sebelumnya. Sebagian ulama menyebutkan karena Nabi menyindir seseorang yang berhijrah bukan karena Allah, tapi semata-mata karena hanya sekedar ingin menikahi seorang perempuan. Sehingga oleh Nabi disebutkan awim ro'atin yang iba. Karena kronologi turun hadis ini ada yang mengatakan bahwa ada seorang perempuan namanya Ummu Qais. Ummu Qais ini seorang perempuan yang sudah muslim, mukminah, muslimah. Kemudian di Mekah ada seorang laki-laki yang melamar Ummu Qais. Laki-laki ini pun mukmin, termasuk di antara sahabat mukmin. Setelah proses lamaran, belum sampai terjadi pernikahan, kemudian ada gelombang hijrah dari Mekah ke Madinah. Ummu Qais kemudian ikut hijrah, dan dia mengatakan kepada orang yang melamar itu, yang kemudian biasa disebut dengan muhajir Ummu Qais, orang yang hijrah karena Ummu Qais. Ummu Qais mengatakan, kalau kamu mau hijrah, ya pernikahan bisa berlanjut. Kalau tidak, ya terpaksa pernikahan tidak bisa berlanjut. Nah, karena laki-laki itu kadung seneng karo Ummu Qais, sehingga gelem gak gelem akhirnya melu hijrah. Sehingga dorongan dia hijrah semata-mata karena sekedar ingin bisa menikahi Ummu Qais, bukan karena panggilan Rasul dan bukan karena panggilan Allah. Nah, ini disindir oleh Nabi, awim mura'atin yang ihuha. Kalau tujuannya semata-mata dunia seperti itu, maka dia tidak mendapat pahala akhirat,
ia hanya mendapat menapa niku apa yang dia tuju. Tujuane rapi ya oleh rapi tok, tapi tidak mendapat pahala hijrah. Nah, ini penjabaran dari wa innama likulli mri'in ma nawa. Sehingga laki-laki ini dikenal dengan sebutan muhajirun mufais. Jadi olok-olokan, orang yang hijrah semata-mata karena mufais. Ada kisah yang agak mirip dengan ini, tetapi diakui dan dianggap baik oleh Nabi. Mirip, yaitu terkait cerita Abu Thalhah dan Ummu Sulaim. Abu Thalhah itu tiang Ansor, jadi tapi dereng Islam. Ummu Sulaim ini sahabat putri pun Islam. Ummu Sulaim ini ibuke sahabat Anas bin Malik. Jadi riyen garwane Ummu Sulaim namine Malik, terus gada anak namine sahabat Anas bin Malik. Terus Malik niki meninggal, saking Ummu Sulaim niki rondo. Nah, kiyambake terus dilamar kali Abu Thalhah. Wekdal niku Abu Thalhah tasih kafir. Ummu Sulaim jawab, "Wallahi ya Abu Thalhah ma misluka yurad." Abu Thalhah, yo tidak selayaknya orang seperti engkau ketika melamar perempuan akan ditolak. Karena Abu Thalhah pun terkenal wong sing hebat, pemberani dan orang hebat. Sehingga melamar wong itu perempuan akan sulit untuk menolaknya. Tapi Muslim kemudian melanjutkan, walakinnaka rajulun kafirun wa ana imra'atun muslimatun. Tapi sayangnya engkau adalah seorang laki-laki sing kafir, sementara saya adalah perempuan yang mukmin. Wala yaqillu li an atazawwajaka, sementara tidak halal, tidak diperbolehkan dalam aturan agama saya seorang perempuan yang mukmin menikah dengan perempuan yang kafir. Nah, laki-laki yang kafir. Wala amatun mukminatun khairun min musyrikin walau ajabat. Terus akhirnya walakin in aslamta, lek jenengan iku purun mlebu Islam, kalau engkau mau masuk Islam, fadzaka mahri, maka itu cukup bagi saya sebagai mahar. Wala as'aluka ghaira, dan saya tidak meminta yang lain lagi. Cukup mahar itu jenengan mlebu Islam. Makanya Abu Thalhah ini mlebu Islam, sehingga menikah dengan Ummu Sulaim. Nah, pernikahan ini oleh Nabi diakui dan dianggap sah dan dianggap baik. Tapi sing niki wau, orang yang hijrah dari Mekah ke Madinah semata-mata karena menikah dianggap tidak baik, karena dia hanya mengejar duniawi, tidak untuk tujuan kebaikan. Tapi sing niku wau tujuannya nggih pengen ngerapi Ummu Sulaim mlebu Islam, tapi dianggap baik. Nah, banyak ulama ndawaken bahwa Abu Thalhah
saat itu sebenarnya sudah ada keinginan kuat untuk mlebu Islam. Tapi keranten asale kafir, warga-wargane isih kafir. Sebagian kanca-kanca isih kafir. Sehingga perlu ada momen sing pas untuk masuk Islam. Nah, ketepatan Ummu Sulaim ketika dilamar jaluk meminta maharnya adalah masuk Islam, sehingga ketepaan akhirnya kiambake syahadat masuk Islam dan menjadikan itu sebagai mahar menikahi Ummu Sulaim. Sehingga dalam kasus niki Abu Thalqah niku ada dua tujuan. Tujuan apik mlebu Islam sing luwih kuat lan tujuan menikahi Ummu Sulaim. Jadi sekali melangkah dua pulau terlampaui. Mlebu Islam, aku dadi muslim sekaligus saged menikahi Ummu Sulaim. Sehingga tabiin namanya Imam Syafi'i mengatakan, saya belum pernah melihat seseorang perempuan yang menikah dengan mahar yang lebih berharga daripada maharnya Ummu Sulaim. Mereka umumnya orang kalau menikah maharnya adalah bondo. Tapi Ummu Sulaim mboten. Mahar itu mlebu Islam. Menyelamatkan seorang dari kafir menjadi Islam. Jika oleh Imam Syafi'i dianggap ini adalah mahar terbesar, mahar paling agung yang dimiliki seorang yang menikah dalam Islam. Engko mahar mboten tanggung-tanggung, mboten hanya dunia seisinya menjadi mahar, tetapi mlebu Islam mboten hanya dunia tapi sak akhirat jadi mahar. Dengan masuk Islam menjadikan orang itu selamat dunia sekaligus selamat akhirat. Dan akhirnya Abu Thalqah ini menjadi sahabat yang sangat luar biasa keimanannya. Sebagian ulama dakwakan ketika perang Uhud, ini kan wong Islam terdesak kalah, sehingga yang Islam pasukannya padha mlayu. Tersisa namung 11. Enten kang ndawaken 13. Nah, di antaranya Abu Thalqah. Bahkan riwayat Abu Thalqah ini satu-satunya sahabat sing boten terpisah meskipun hanya sedetik saking sandinge Kanjeng Nabi. Ketika diserang wong kafir sing boten karuan kathah iki. Wong Islam saleh mlayu kanten wong 13 niki nggih mbelani Kanjeng Nabi, nggih mbelani awake Abu Thalqah niki sing sedetik pun boten pisah saking Kanjeng Nabi. Sehingga ngantos wong kafir itu putus asa. Padahal wong kafir kathah. Sehingga wong kafir itu mundur. Iki wong saidik sing mbelani Kanjeng Nabi kok tapi gak duwe wedi blas. Ora nek duwe wedi blas. Sehingga akhirnya wong kafir niku suwi-suwi malih mundur. Mboten nerusne nyerang teng Kanjeng Nabi. Kaya walau bagaimanapun wong perang niku mesti wedi mati. Wong kafir. Wong kafir ora duwe tujuan akhir, sehingga lek perang nggih wedi mati. Nah, wong 13 sing mbelani Kanjeng Nabi niku mboten wedi mati blas. Sehingga saya wong kafir niku mesti wedi. Iku wong perang kok ora enek wedi mati. Sehingga walaupun wong kafir niku kathah akhire sami kalian kados perang napa nika 10 November nika nggih. Bung Tomo nika arek-arek Swarga, arek-arek napa niku Surabaya sing nyerang musuh tentara iki sing barisane lengkap nggo bedil. Arek-arek Swarga ditembaki padha mati ning mboten enek sing wedi. Sing nyambune panggah maju mawon. Sehingga nek pasukan Inggris iku
kewalan. Iki pasukan kok ora nek ndi wedine. Wis akeh sing mati ditembak kok panggah teko terus. Nah, suasana perang Uhud ngoten iki. Wong kafir sing kathah nyerang, Kanjeng Nabi namung dibelani wong 13 tok niki. Sisi akhir wong kafir iku kewalahan. Mergo wong 13 niki perangi wong sing kaya ora duwe peti mati blas. Sisi wong kafir minder piyambak. Akhire perangi lereng. Ning dalam sejarah dalam perang Uhud nggih termasuk di antara perang sing Islam itu kalah. Kok korbane ngantos 70. Sementara wong kafir korbane namung las-lasan. 70 lebih termasuk Sayyidina Hamzah. Nah ini Abu Talhah. Nah, mergo ngeten iki sehingga Imam Ghazali niku ndawuhaken ketika orang melakukan sesuatu yang ada tujuan akhirat dan ada tujuan dunia niki didelok-delok. Bahkan ulama ndawakan di prosentase. Oke tujuan akhiratnya napa oke tujuan duniane. Lek oke tujuan akhiratnya nggih berarti dianggap apik sih. Lek oke tujuan duniane nggih berarti dianggap elek. Nah, Abu Talhah mlebu Islam niki dua niat, siji pancen nang pengen mlebu Islam, kedua sekaligus saged ngrapi Ummu Sulaim. Sehingga niki termasuk dianggap tujuan sing sari. Mergo bais sing mendorong mlebu Islam luwih kuat daripada sekedar menikahi Ummu Sulaim. Nah, lek sing teng Muhajir Ummu Qais niki mboten. Kiyambake hijrah semata-mata memang kersane saged rabi mawon. Mboten enten terbersit memenuhi panggilane Gusti Allah atau Kanjeng Nabi. Mergo pomo mboten krana rabi kira-kira mboten hijrah. Mergo jaman niku hijrah di awal-awal niku napa nggih? Nekat-nekatan. Sebab mboten saged beto bondo-bondo sing enten teng Mekah. Bondo-bondo sing teng Mekah sing dimiliki wong Islam pun dicegati kalian tiang kafir. Sehingga lek tiang hijrah nggih napa niku nekat-nekatan. Sehingga lek tiang sing atine mboten kuat nggih tasih abot menawi kan hijrah. Maksud niku wae. Cuman enten dorongan menikahi akhirnya kiyambake hijrah. Sehingga hijrah semata-mata krana napa niku pengen ngrapi. Sehingga niki dianggap hijrah tujuan dunia sing mboten sae. Ya Kanjeng Nabi dawuhaken awim ra'atin yang kihuha dari Kanjeng Nabi fa hijratu ila ma hajrati. Berarti hijrah iki sesuai kalian tujuane. Angsale nggih namung rabi mawon ning mboten angsal ganjaran hijrah akhirat. Muttafaqun alaihi hadal hadis ku muttafaqun kang disepakati apa ala sihhati ngatai saya hadis. Hadis niki wau nggih sing pertama nuduhne pentingnya niat. Bahwa niat menjadi syarat atau rukun dari keabsahan sebuah ibadah. Kemudian niat niku menjadi sebuah penentu bahwa amal itu nanti akan membawa kebaikan bagi dirinya di akhirat ataukah tidak. Sehingga teng hadis itu Kanjeng Nabi dawuhaken niatul mukmin ablagu min amalihi. Enten sing khairun min amalihi. Wa niatul kafir ablagu min amalihi. Enten sing wa niatul kafir khairun syarrun min amali. Niat orang mukmin itu lebih baik daripada amalnya. Enten sing ablagu. Ablagu niku lebih kuat daripada sekedar amal. Lebih napa nggih? Lebih luas jangkauane daripada sekedar amal.
Artinya ada beberapa amal sing bisa dilaksanakan dengan niat, tapi dereng mesti mungkin saged dilakoni menawi hanya sekedar amal. Ternyata riyen zaman Bani Israil niku enten tiyang sing napa nggih? Tiyang sing mboten pati gadah. Kamane ya rada melarat. Piyambake melakukan perjalanan mengembara terus melewati sebuah perkampungan sing teng perkampungan niku tiyange orang-orange pas sedang mengalami kelaparan. Paceklik sing temen. Saking welase sehingga laki-laki sing melihat niku ngendika teng atine ndonga teng Gusti Allah, ya Allah, seandainya bukit pasir sing ageng sak monten niku berubah menjadi gandum, mesti akan saya dermakan, saya sedekahkan pada orang-orang penduduk kampung ini. Oh gak mentolis padha keluwen kabeh. Lagi ambek dhewe arep nyumbang, wong ki awake dhewe nggih musafir mboten mentol napa-napa. Sehingga batin teng atine ngoten niku, ya Allah, umpama bukit gunung sing teng cedhak kampung niku dadi gandum, mesti bakal kula paringi teng penduduk kampung niku. Mantun niku enten nabi zaman Bani Israil sing ngipi didhawuhi Gusti Allah. Omong-ono wong sing jenenge iki saiki nyang daerah iki kuwi amale diterima Allah. Amale gedene sakmene. Sing nabi niku ngumun, kowe iki mesti bayangane wonge sugih gak karu-karuan. Kok iso duwe ganjaran sedekah gandum sing kathahe sak monten iki mboten konglomerat sing kelas atas mboten saged sedekah ngoten niku. Makanya dipatusi tiyang. Bahasan ketemu ternyata wonge ya rada gembel. Sehingga batin iki ngipi kuwi tenan apa ora. Wong yang ngipi kok tiyang niku sing jenenge iki wong iki ganjarane gedene sak monten. Lah wonge kok ya ora sugih, biasa-biasa mawon. Akhire tiyang iki takoki, "Kowe ndek cerita apa? Kok aku sampai ngipi sing aneh?" Tiyang niku cerita, "Wau kula wingi kula ngliwati sebuah perkampungan, seteng riku tiyange kelaparan kabeh. Kula ajeng bantu nggih mboten saged, kula mboten apa-apa. Akhir kula batin ndonga teng Gusti Allah, ya Allah, umpama gunung sing teng sekitar kampung niku berubah jadi gandum, pasti akan saya sedekahkan." Wah ini kanjeng Nabi nih, oh ya iku berarti. Wah ini kan, ini kanjeng Nabi ndawaken niatul mukmin ablagu min amali. Niate wong mukmin kadang luwih napa hebat tinimbangane amale. Umpama tiyang niku wau nggih gadah gandum saestu sing kathahe sak monten. Dereng mesti mungkin kabeh sedekahne. Sehingga umpama duwe tenanan sak monten, mungkin mawon nggih dereng mesti sedekahne kabeh, mesti si enek sing disimpen. Ning niki wau kan namung niat mawon. Niat kan saged pomo sak gunung yo jadi gandum tak sedekahne kabeh. Saking ikhlase ndungane Mas. Nah niku berarti kan niat niku pengaruhe luwih kuat daripada sekedar amal. Kok durung tahu enek wong sing ngamal sedekah gandum sing kathahe kados tiyang niku wau. Tapi tiyang niki wau mboten gadah gandum ning oleh ganjaran sedekah gandum sing kathahe sakmonten niku mergo niat sing apik. Ya dinawakan niatul mukmin ablahu min amal. Tapi suwalike wa niatul kafir ablahu syar'a ablahu min amal. Suwalike niate wong kafir
nggih luwih ngenes timbangane sekedar amale. Wong kafir niku uripe nyang donya nggih rata-rata kan ya kaya umume wong-wong. Ya 20 tahun atau 70 tahun sing ngantek punjul 100 tahun kan diarah. Ning benjing teng akhirat disiksane sak lawase. Mestine kan lek kafire 100 tahun ya nyang rokone kan nggih 100 tahun. Tapi nyang rokose selawase. Mergo napa? Ketika dia kafir ngantek mati mboten taubat, berarti teng atine kan tasik wonten umpama urip ya pangga kafir. Wong mboten enten niat mukmin. Nah, diarani wa niyatul kafir syarrun min amali. Gara-gara niat ini wau dhek tetep kafir sehingga senajan umure mek 100 tahun nggih teng akhirat siksane nggih punjul saka taala. Maka sampai meninggal mboten enten keinginan taubat. Lek mboten enten keinginan taubat berarti tasih enten keinginan kafir terus. Sehingga kaya-kaya mau urip 1000 tahun ya bangga tetep kafir, moko arep mati mboten enten keinginan taubat, mboten enten keinginan Islam. Sehingga diarani wa niyatul kafir syarrun utawa ablagu min amali. Wong mukmin bisa. Sami wong mukmin niku amale apik uripe ya mek 20 tahun. Mestine cara nyang swarga ya paling gak ya 20 tahun. Mergo wong uripe mek 20 tahun. Kudune nyang swarga ya 20 tahun. Tapi teng swarga selawase. Mergo lek wong mukmin ngantek mati niku kiambake mboten kufur, berarti teng atine tasih enten keinginan tetap mukmin. Berarti enten niat tetap menjadi wong sing mukmin, wong sing muslim. Sehingga balasane teng swarga nggih selawase. Niatul mukmin ablagu min amali. Amale niku mek 20 tahun. Ning balasane nyang akhirat selawase. Mergo lek wong mukmin mati meninggal ya tetap ada keinginan dalam keadaan mukmin selawase. Buktine ngantek mati ya ora murtad. Nah niku wa inna ma likulli imri'in manawa sing wonten teng hadis menika. Niku penting. Sehingga mek teng kitab-kitab niku didhawaken enten seorang waliullah sing lara wis nemen sakit wis terusane stroke lah wis gak iso apa-apa hanya berbaring di tempat tidur. Kemudian disambangi dikunjungi oleh murid-murid dan beberapa sahabat-sahabatnya. Ketika dikunjungi sang waliullah mau sing berbaring ngendika unhu bina hajjan unhu bina umrotan unhu bina jihadan lan saterusé. Ayo niat haji, ayo niat umroh, ayo niat jihad, ayo niat iktikaf lan saterusé. Nah sing nyambangi bingung. Wah kok niat haji, niat jihad, niat umroh jenengane pun setruk. Karek nyang dhuwur ambil. Kok dadak niat arep haji, niat jihad lan saterusé. Nah cawe wali niku ora ngono gitu. Kok lek aku diwehi sehat ya tak laksanane tenanan. Lek aku ora diwehi sehat ngantek mati, paling gak aku wis niat. Sehingga karo Gusti Allah wis dicatet niatku. Mengko niatul mukmin ablagu min amali. Ya terus kalau wingi kathah minjing tiyang sing nrimo buku catatan amal, banyak amal yang tidak dia lakukan tetapi ternyata mriku kathah catatan mergo pengaruhnya. Ngono tiyang niku le teng masjid budal teng masjid utawa teng napa teng musala ken niati sing kathah. Iki ken niat arep jamaah.
niat arep ngaji, niat ngindari maksiat, niat arep zikir, terus sak teruse. Kan niat sing kathah. Dene engko sing dilakoni mek sitok. Wis ganjarane sitok sing dilakoni tapi wis oleh ganjaran niat sing kathah. Maka innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Iki pentinge niat sing sae. Nah, pesene Kanjeng Nabi, wong lek tangi turu, lek tangi turu ken niat sing sae-sae. Mulai tangi turu ken niat engko arep nglakoni iki, engko arep sedekah, engko arep salat, engko arep apa. Ken niat engko ora bakal ganggu wong, ora bakal nglarani wong. Ah dene engko akhire gak iso dilakoni paling boten pun enten niat sing sae. Di samping dawuh para ulama, man asraqat bidayatuhu asraqat nihayatuhu. Sesuatu sing apik biasanya dimulai dengan sing apik. Lek ket tangi tur wis niat apik, ya engko uripe kathah saene timbangane mboten nih. Tapi lek ket tangi terus niate elek, nggih bakale sing dilakoni langkung luwih kathah eleke daripada apike. Ya, pentinge wong niku ngepiki niat, njaga niat lan ngepiki niat nalikane Wan Ka'ab bin Malik lan den riwayataken saking sahabat Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah temen sedune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uqala dawuh sapa Kanjeng Nabi man ta sapane wong man talabal ilma liyumariya bisubaha au yukabiru bil ulama au yasrifa bi wujuhan nas ilaihi atqalahu nar. Hadis niki karepe ngilikne wong bahwa betul wong golek ilmu, orang mencari ilmu niku ganjarane luar biasa, mulyane luar biasa, derajate dhuwure niku mboten karo-karuan. Nanging menawi niate golek ilmu niku sae. Lek niate golek ilmu mboten sae, nggih akibate nggih mboten karo-karuan. Dikala wau wingi pun didhawuhne tentang utamane wong golek ilmu. Bener bahwa orang mencari ilmu derajatnya sangat luar biasa. Tapi ketika memang tujuan niku tujuan sing sae. Lek tujuane mboten sae, niku dadi madharat kagem piyambake. Mawon sangene niki, man laisa pane wong iku talaba murid sapa man al ilmu tujuane liumaria karena yen to maduri sapa man bi kelawan ilmu as-sufaha ing mereka kang kudu wong sing golek ilmu tujuannya untuk membodohi orang-orang. Jadi untuk membodohi orang, bukan untuk menyebarkan ilmu untuk kebaikan manusia, tapi kanggo gobloki wong liya. Au yuka biro to yen to nganggaki sapa wong bi kelan ilmu al ulama ing orang alim. Atau tujuannya untuk mengalahkan orang-orang yang hebat. Jadi ben diarani wong sing hebat, ben iso ngalahne kiai-kiai, ben iso ngalahne ulama-ulama. Au yasrifa to yen to ngengokaken sapa wong bi kelan ilmu wujuhan nasing boro-boro awake manungsa, wajah manungsa ilahi maring man. Atau tujuannya agar mendapat perhatian orang, ben diarani hebat, ben dadi rujukane wong. Lek ngoten adkhalahu mongko bakal manjingaken sapa Allah ing man. Adkhalahu mongko bakal manjingaken ing man sapa Rasulullah annara ing neraka. Lek niate tujuan ngoten niku dawuh Kanjeng Nabi ya karo salah dilebon neraka, mboten angsal derajat sing dhuwur ning malah dilebetaken dhateng neraka.
Mugi-mugi mawon kita saged niat sing sae dalam mencari ilmu sehingga termasuk angsal kadang-kadang saya. Nah, ini bisa. Dan kerang langi, wonten akhir kalam. Assalamualaikum.